Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak candhak. Jebul kon ora laladi karo aku. Saknyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Agnalawati. Agnalawati. Kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Agnalawati. Kowe kejem karo bojomu dhewe Agnalawati. Adikku Di, adikku wong bagus, adikku Samba, kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Setija kowe wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedhening tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Ndarawati wae tak aku adi tenan. Wonten timbalan ingkang adhawuh. Apa ya tenan sasuwene kowe iki dadi garwaning Kakang Setija, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenan, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan ora ngono to kuwi. Saking ageng raos tresna kula lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun boten kirang-kirang supados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Setija Bama Narakasura. Jagat Dewa Bathara. Lah iki ning kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ning kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan Samba piye ya. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani angewat sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Agnalawati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Setija kuwi engko pirsa. Saora-orane mesti nyawaku ing ditotohke. Nyawaku ing ditotohke. Agnalawati. Agnalawati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Setija mati. Aku mati aku. Aku mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Setija tekan kene iki aku mati tenan. Mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adhepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lahir batin karo Agnalawati yo nek tenanan yo ditatahi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Setija kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning le isen iki lho. Le isen iki lah kaki kakangku. Aku tak ndelik sedhela sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebuti katresnaning nyatane sampeyan jirih getih wedi mati. Agnalawati. Agnalawati ora tau buka korine keparat kowe.
Anggro sesumbar lindho bumi. Lindho bumi gonjing kumalu kundur katop. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Kula ngaturaken bekti konjuk sinuwun. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula konjuk Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-ngur. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak sandhang. Jebul kon ora ladi karo aku. Saknyatane pancen kowe mendhem rasa tresna karo wong liya. Nyolowati. Nyolowati. Kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Nyolowati. Kowe kejem karo bojomu dhewe Nyolowati. Koko Prabu. Seminten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu, menawi badhe mejahi. Tuhan badhe ndawaken pidana sampun ngahan Kakang Mbok Nyolowati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayipun samba ingkang klintu. Adikku Adikku wong bagus. Adikku samba. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Setija wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedhening tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Ndrawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu. Lah kok dadi kowe memek matamu saba. Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi mbakyumu. Kuwi mbakyumu. Apa jagat iki mung sagodhong kelor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Lha kok dadi kowe tegel ora arik jagating Setija. Iya. Kula nandhang kalepatan Koko Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Yen lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Trajutresna ora ana hukum sing pantes tok sandhang kejaba mung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Yen kowe tak pateni Kanjeng Rama mireng. Mesti aku didukani dening Kanjeng Rama, gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Samba, piye carane kudu nengahi lelakon iki? Inggih. Kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepap. Sinuwun sampun ngantos Raden Samba ingkang dipun pejahi. Upami kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah. Nyolowati. Wonten dawuh. Kowe menengo cangkemmu. Nggih. Menengo. Matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Samba ya adiku iki. Wis ora ana gunane. Menengo. Inggih. Iki sing ditanting mung atine Setija Bama Narakasura. Piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki? Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Trajutresna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakmurwat. Ning apa ya lelakon iku bakal rampung yen to Samba wis tak hukum gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lelakon iki ing sak traju, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Samba, wonten dawuh. Nyolowati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro.
Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna Prabu. Lahir batin, lahir batos. Suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hagnanawati. Wonten dawuh. Kowe tresna karo Samba? Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodhoan. Ku rasa to critake. Biar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna lahir batin, lahir batos. Upama Samba tak patrapi paukuman, kula kedah manjing ugi dipun patrapi paukuman. Yen Samba tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margining pejah. Samba, wonten dawuh. Baliyo. Baliyo ning Darawati. Inggih. Baliyo ning Darawati, kowe nyuwuna pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Prabu Darawati. Matura yen kowe seneng karo Hagnanawati. Kok Prabu? Wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mangestuni kowe dhaup karo Hagnanawati sing ngragati Samba utawa kowe karo Hagnanawati sing ngragati Stijo. Samba dhaup karo Hagnanawati sing ngragati kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Aku sing ngragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadangmu ing Traju Trisna. Nyuwun pamit. Ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi? Traju Trisna mbutuhke wong wadon kaya kowe iki. Melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Wong Prabu. Wis bali ya cah bagus. Bali ya. Mundhak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangis. Lako dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman Pancat Mono matur apa? Apa kurang adil, apa kurang bener nggonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau? Inggih, adil lan bener tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Trisna sami kemawon sampun dipun ciprati rahletuh kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Hagnanawati menika prameswari lho. Dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Trisna kok lampah bidang mongko kalian rayi piyambak. Lampah sedheng kalian ingkang rayi piyambak. Lho nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idyak-idyak dening Raden Samba. Makutha negari ing Traju Trisna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Hagnanawati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Setija, tartemtu kathah ingkang sami lampah bidang, kathah ingkang sami lampah sedheng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lho nuwun sewu. Paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarepmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Samba lawan Hagnanawati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hagnanawati wis ben. Nek pancen adhiku tresna men dilakoni. Nek pancen adhiku seneng men dilakoni. Lho nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora sakekan guna meneng. Inggih. Nggih. Ngestakaken dawuh. Misunda wonten dawuh. Mrene nggih ngestakaken dawuh sinuwun.
nuwun. Budhalo ning negara Ndarawati. Inggih. Nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Oh inggih, ngestaken. Isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu sowane adhiku Samba lan Haknyalawati. Ndak suwun-suwan ana ing negara Traju Trisna. Sendika ngestaken dawuh. Aja nganti mbok kapak-kapake adhiku Samba lan garwaku Haknyalawati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho nggih, ngestaken dawuh. Mangkat dina iki misundha nyuwun pamit tambahe sing ati-ati aja kaya bocah cilik.